Layang Joyoboyo. Sabdoning Gusti kang disampeake marang Joborolo, Mokoholo, Hosoropolo, Hojoolo, kanggone bangsa Jawa. Bab wejangane Joborolo kang ono selawe podo utawa 25 ayat. Joborolo iku bangsane malaikat utasane Gusti, uga kasebut malaikat Jibril. Podo Joborolo siji. Gusti engkang welas asih lan moho wicaksono, engkang nyiptakake langit lan bumi sarta isinipun, lan iki kang dadi sabdoning Gusti, kang wiwitan kang ngutos aku maringi warta marang bangsa Jawa. Joborolo 2. Supaya sira bangsa Jawa bisa maringi pangerten marang bangsa Jawa, uga jalma manungsa kang ana ing jagat iki, supaya jalma manungsa kuwi bisa nenuwon marang Gusti kang Maha Kuwasa. Ananging jalma manungsa kuwi ora tau percaya dening Gusti kuwi kang paring urip lan matine kabeh jalma, lan iki sabdoning Gusti. Joborolo 3. Joborolo paring dawuh, Gusti wis maringi sabda marang bangsa Jawa, uga jalma manungsa liyane, supaya jalma manungsa kuwi bisa mangerteni marang kuasane Gusti. Joborolo 4. Lan Gusti bakal masang tali marang gulune bangsa Jawa, uga jalma manungsa liyane, kang lalekake marang apa kang dadi peparingane Gusti. Lan Gusti paring dawuh, sira kabeh bakal songgowang lan lali marang asal usul sira, uga marang asmone Gusti kang Maha Suci. Joborolo 5. Palang kang manggon ana ing ngarep lan burine kahuripan sira bangsa Jawa ora bakal bisa sirna, yen sira kuwi ora mangerteni marang apa kang dadi penjaluke Gusti. Joborolo 6. Amarga kuwi, uriping bangsa Jawa uga jalma manungsa kang ana ing jagat iki kang ora percaya marang Gusti, bakal nemokake kasengsaran kang gedhe, yen Gusti kuwi wis misahake sukma lan ragane jalma manungsa. Lan pangomongan kang wis diparingake Gusti marang jalma manungsa bakal disuwun Gusti bali ana ing arsane Gusti kang Maha Sentosa. Joborolo 7. Gusti paring dawuh, sira bangsa Jawa kang rungokake apa kang dadi penjaluke Gusti, apa wae kang mbok suwon Gusti bakal maringi, lan jalma manungsa bakal manut marang ngendikane sira, senajan Gusti kuwi ora bisa didelok nganggo mripate manungsa, awet Gusti kuwi ora katon wujude. Nanging yen sira percaya, sira bisa ndeleng pangucapane. Joborolo 8. Gusti kang paring pangaksuma dumateng jalma manungsa kang wonten ing jagat menika. Sejatine Gusti arep maringi kahuripan maneh kanggone jalma manungsa kang uwes sedo. Lan semono uga, ala becike manungsa uwes Gusti tules ana ing layang kang maha nyata. Joborolo 9. Gusti paring dawuh, aku ngutus Joborolo ora liya, supaya bisa maringi warta marang bangsa Jawa kang isih durung bisa nyebut asmaku Gusti, supaya bangsa Jawa kuwi bisa nduweni pangelingan marang aku. Ananging bangsa Jawa kuwi tansah bantah marang apa kang dadi peparingane Gusti. Nganti akhire bebayan kuwi teka manggon ana ing kahuripane bangsa Jawa kanggo sambendinane. Awet bangsa Jawa wis ora tau maneh duweni pangelingan kanggo goleki asal usule nganti saikine. Joborolo 11. Gusti paring dawuh, aku wis maringi pitutur marang Joborolo, uga maringi pitutur marang ukume bangsa Jawa kang wis tak tules ana ing layang Joyoboyo, supaya bangsa Jawa kuwi bisa melu marang dalanku kang tenanan, lan nyebut asmaku Maha Kuwasa, Gusti engkang paring sedantenipun dumateng kawula. Ananging sira bangsa Jawa malah nyalahake aku. Sejatine sira dhewe kang goleki kasengsaran kuwi, sebab orang ngrungokake marang pangomonganku. Joborolo 12. Maha Kuwasa Gusti engkang nyempurnakake wujude ingsun kang pancer, ugi kuwasa paring sedulur papat kang jogo ingsun rino kelawan wengi.
Opo kui pantes mungguhing siro bangsa Jawa nyembah aku Gusti nganggo bahasane wong liya. Sauntara siro dewe mangerteni deneng aku iki Gusti kang gawe kahuripan uga kang gawe patine siro. Joborolo 13. Duh Gusti engkang moho wicaksana, cahyonipun rino panjenengan sampun sirna bali marang ujude wengi sangking kuoso panjenengan. Slametake ingsun ing dalu menika, sirnaake bebayan kang tansah anggudo kaulo, selamet sangking kuasanipun panjenengan. Opo kui pantes kanggone siro bangsa Jawa ora nyembah Gusti kang paring sabdo kanggone siro. Lan sabdoning Gusti kang uwes temurun kanggo jalmo manungso kang ono ing jagat iki ora bakal bisa diowai. Lan semono uga hukumane Gusti kanggone bangsa Jawa. Joborolo 14. Gusti paring dawuh, yen sira ing bebayan bangsa Jawa nenuwono sira kabeh marang aku lan nyeboto sira asmoku Gusti engkang welas asih lan moho wicaksana kang nyabulake opo kang dadi penjaluke kawulo. Gusti kang moho suci lan moho kuoso kang gawe urip lan matine jalmo manungso. Amarga kuwi rungokake pangomongane Joborolo kang dadi utusanku kang paring warta kanggone sira bangsa Jawa supaya ing tembe mburine sira kabeh ora kena murkaku yen aku iki uwes misahake sukma lan ragane jalmo manungso. Moho kuoso Gusti kang nyiptakake langit lan bumi sarta isinipon, supaya sira bisa mangerteni marang kahuripan liyane kang ono ing jagat iki, kang ora bisa didelok nganggo pikirane jalmo manungso, lan iki bakal dadi kasunyatan. Yen sira kuwi mangerteni marang kuosane Gusti kang moho suci. Awet opo kang diucapake Gusti bakal dadi kasunyatan, lan semono uga ora ono sijiho jalmo manungso utawa jalmo setan kang bisa ngalang-alangi kekarepane Gusti. Awet kuwi, sadurunge murkane Gusti kuwi teka, rungokake opo kang dadi wekasanku iki marang sira kabeh bangsa Jawa. Anangin amarga wicaksanaku kang gede, kang diparingake Gusti marang aku isih tansah maringi warta kang becik marang sira bangsa Jawa, supaya sira bisa duweni kahuripan kang sempurna yen sira kuwi bisa mangerteni marang Gusti. Lan pangomonganku iki yen disampekake marang bangsa Jawa liyane kang durung mangerteni marang Gusti, opo sira ora wedi marang siksane Gusti kang bakal teka yen sira kuwi nalika uripe tansah mbantah marang kuosane Gusti. Gusti paring dawuh, ora ono sijiho ucapan kang bener saka jalmo manungso opo wae kang ono ing jagat iki kejaba pangomongane Joborolo kang tak utos paring warta marang sira bangsa Jawa. Aku Gusti kang moho mriksani kang sejatine sabdaku iki wis tak tulis ono ing layang Joyoboyo. Nanging bangsa Jawa kuwi nglangekake marang wejanganku iki. Gusti engkang welas asih lan moho wicaksana. Jalmo opo wae kang ono ing jagat iki, kang katon utawa kang ora katon bakal tundok marang aku. Moho kuoso Gusti kang paring kasempurnaan dumatang ujude kawulo kang moho suci. Sira bangsa Jawa sejatine wis mangerteni marang kuosoku, deneng Gusti ngutos aku supaya bisa maringi warta marang sira kabeh bangsa Jawa. Ananging wekasane Gusti kang apik iki malah sira tinggalake lan sira uga lali marang aku. Cuba dipikir kang tenanan marang pangomonganku iki. Sira diciptakake Gusti saka lemah, geni, banyu, lan angin, banjur teka ujude sira kang moho suci ing bumi mulya iki. Awet sira jalmo manungsa Jawa kang wiwitan, kang teka ana ing jagat iki, kang gawa kuasane Gusti kang 35 dina. Ananging sira bangsa Jawa ora tau mangerteni marang peparingane Gusti kang wis ditata kanggone sira kabeh bangsa Jawa nalika sira kuwi isih manjing ana ing bumi suci. Kang pungkasan, Joborolo 25. Gusti paring dawuh,
Yen Gusti ndeleng kahuripan sira bangsa Jawa, kahuripan sira kabeh nggawe nelangsane Dusti. Sejatine sira kuwi mangerteni, dening Gusti kuwi kang maringi sakabehe marang kahuripan. Nuwun. Salam rahayu kagem sagung dumadi.